Aduh, Ape bodoh ra kuat nyandang sarungnya tangga aku tak dol kabeh. Jol sual. Sual ra duwe kok. Iki suwale iki tok. Cedan mana ndi lah? Diarep-arep kok rene tak selawani sarung kok malah. Loh, Cedan. Kowe brik. Loh, Liya enak. kowe to. Iya, ojo Loh, kowe brik. rong barek kok iso kaget ngono. Kowe barek brik. Liya. Piye brik? Ya tak tawani sarung. Iya. Murah meriah. Aku sakake aku ya ora kuat tuku sual. Lah, piro brik siji brik? 35. Sik brik, tak jiko dhuwit. 35 ah? Loro, telu, 5. Siji, loro, telu. Pokoknya 35 ya? 35 wis. Berarti tuku siji, untuk siji. Untuk tuku siji ya. Untuk siji. Iki tuku siji ya. Untuk siji. Ya? Iki piye lah? Loh. Lah kok jare siji. Baleni. Iki tak nggo 6. Pekok. Iki nggo 6. Langsung pekok iki. Iki duitku ya. Siji Siji piro, Brik? 35. 35. Iki siji, loro, telu, 5, 35 Brik. Wis pek. Tuku siji untuk siji ya, Gak Brik. yo untuk siji ya. Lah iya iki tak tuku siji. Ya iya. Untuk siji, Brik. Iki nek goblok iki piye tuh. Kan demen lulusan apa TK ora tamat iki mesti ya ketara ya, Brik. TK gak tamat kowe. Aku adol siji ku untuk siji ya. Balekno, dite balekno. Nah, yo kan. Pekok. Iki tak dhuwitku 35, Brik. Ya, 35. Sarung ki sijine piro? 35. Lah tuku siji, untuk siji. Ya yo untuk siji. Ya iki tuku siji. Ya iki dhuwitku, tuku siji ya. Gak untuk siji ya, Brik. Ya piye wis kok mah ngangel wong. Gak duit, Brik. Wis golek pik tuku 35 tak kei siji ngene lho. Sik tak takok, lah tuku siji untuk siji apa ora? Lah yo untuk siji. Ya tuku siji, gak untuk siji ya, Brik. Bisa mulai. Wis golek, Brik. Kono mulai malah. Pek duite wis golek kono. Usah. Kowe kene, Brik. Wah. Sarung anyar dah. Kono balik. Wah, sarung anyar dah. Anggone. Ngapet raweh sarung. Iki udah sarungku iku. Lagi lagi tuku sarungem. Sarungku iki. Ora. Sarungku. Lho piye kan? Lho iki sarungmu dhewe kok. Lho iki piye lagi? Lho iki piye? Lho iki sarung lagi aku tuku. Sarung bener cah pocro.